ketmor dadi ki. Mangkel aku ketmor dadi ki. Ora dadi sampe cewek tak buak balik. Malas wis aku Lah terus aku iki piye bali arepmu tak bali aku. ora enek bane. Sampai kacamata tiba barang kok. Sampe ngene ta. Buak barang. Bah, lah piye Mbah banku? Banyu ki ngene iki. Banyak ini. Weh, Mbah, rusak ngono kuwi. Nek ban ketemu cerewet ram, ngono bayar ora cerewet ram kacuk banmu. Ora sudi aku nek bali ngono iki. Lah terus aku balik piye ngene bane? Wes mbah sampe dibut bombakan. Kowe kelakuane malas aku. Kono kae cukup banmu kae. Kae cukup banmu kae. Cukup kono. Cuk, males. Cukup kono. Teh, piye iki balike? Nek peleke bane iki megerek soto. Mosok ora tak jempinke.